pisan. Halo, halo. Yo, wo. Siap gerak. Madep rene, madep rene. Hadap. Kanan, gerak. Maju 2 langkah. Jalan. Laporan. Lapor. Siap. Aku lapor apa iki? Ya laporan bengi iki acara telah meh selesai. Lagi mulai yuk telah selesai. Ya engko jam 1 rencana bar. Lapor Pak. Siap. Siap menghibur masyarakat Sumberjo. Harus no. Laporan laksanakan. Selesai. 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 Aku wedi. Ngalih. Wilujeng dalu Pak Eko. Oke, wilujeng dalu. Alhamdulillah. Najan to dangu mboten panggih nggih. Wah, nggih sanget dangu. Lah nggih, wong dereng nate panggih nggih. Alhamdulillah dalu punika saged panggih wonten Sumberjo. Nggih, kanthi keadaan sehat, jenengan nggih sehat. Alhamdulillah. Kanca-kanca yoga ya sehat. Bendina tanggapan kula ningali pamflete jenengan. Bendinten ya Allah, Pak Eko bendina kok. Wah, Pak Eko tebih-tebih coba. Dadi ngeten Pak, biasane kan wonten resep-resep nek dalang ki ben sehat niku pripun kersane. Oh, nek ditanggap wong ki iso sehat, dina anggere bengi ya tanggapan. Iki nyapa tak takon kono nyapa. Apa? Wong dalang ben sehat, ya aja anu arang-arang mayang sehat. Lho lho, mungkin nek iso ki anggere bengi ngoten lho nggih Pak nggih. Anggere bengi ya capek no kok. Pak Eko, Pripun? jenengan teng mriki pun pinten dinten? Lho, Maksudnya piye to? rawuh mriki lho Ndek Oh, napa? aku mau sore. Oh, nembe. Kurang luwih jam 5 nang sore. Matuk maghrib. Oh, maduk magrib nembe mriki nggih. Betul. Rengel dugi mriki niki teng mriki pun ping pinten? Walah, ten mriki niki wis padha mbek omahe dhewe kok ya. Lho, nggih ta? Iya. Nggih. Nek ning lapangan iki lagi pisan iki. Oh, teng lapangan nembe niki. Biasane teng acara hajatan ngoten niku. Betul, Mas. Nembe niki berarti ditimbali Pak Lurah nggih. Betul. Heeh. Kowe melok ngomong apa ora? Gak engko ae. Aku ngenteni kowe kesleo kok. Lho, kowe iki Iki lho bulet amara bulet piye to wong aku jek omong-omongan karo Pak Eko lho nggih Pak Eko nggih. Dasare yo kangen-kangenan. Kangen, Mergo aku ngerti sampeyan Mas Yono, Mas Yono. Nggih. nyuwun sewu lho Pak Eko. Pripun? Tembung kangen niku saged diunekne nek mpun tau panggil. Jenengan mboten nate panggil kok kangen lho. Ngenyek sampean. Saben ana streaming mesti Yono, Yono lho. Kalih Pak Eko. Saben nek tarup Yono, Yono mulo raine nganti kaya tarup dulu. Ya ampun kok malah kaya tarup lho. Anu mik anu nggihku gedhekno Mas. Apa? Iki lho, Mik ngono lho kok nggekku mbok kon gedhekne. mik gedhekno Mas. Sedang ngomong ning arep ngomong. Halo. Sejane sing jenenge Mas Komet ki sing ndi to? Sing komen. Kula Pak. Niki Ya Allah, cocok karo bayanganku. Pripun? gedhe dhuwur. Bayange jenenge Komet. Mesti wonge gedhe dhuwur, bagus. Ning jebul ya bagus tenan. Nggih nek jenengan ngarani Mas Komen niku dasare bagus, tapi wau teng mriku, teng tengah-tengah penonton. Sing Mas Yono kok baguse masyaallah ganteng ra kaprah. Sing mburi ki sapa kaya tikus ki. Berarti karo kanca ki ora kena ngino. Lho, leres teng mriko. Apa iya? Nggih, sing jilbab abang mbok ndik mau. Wis bener omonganmu. Lho, mau lho mek mosok ora krungu to kowe. Aku tilokne tikus. Tikus. Tapi sing njaluk foto akeh lho Mas. Daerah Sumberjo Merak Urak. Kuwi nek ngerti aku njaluk foto kuwi Mas Komet. Percaya aku nek sing nyemper mau ning nyemper ana sing foto ibu-ibu. Lah kowe kok malah mlowengos ngene nyapa, Met? Lah ngemiki nekat njaluk foto. Aku pemohi piye ya. Mulane fotoku dadine kan ngene to. Iya. Tapi aku kan Kenapa? lah kono karo ngemiki. Aku ya lho ngono lho karo kuwi pengen eruh. Roh ya mbok ngenekno ngono ki ya biasa foto ngene tancen. Ibu-ibuke njaluk foto akeh. Iya. Heeh. Nang guri. Cah cilik lah kok tekon. Piye? Urung maca oleh. Aku dikira bakul pentral piye kok ya. Ya aja ngono jenenge cah cilik. Lah nek wis gedhe ngono ya Om Dunung. Acara ora kaya dalu punika Pak Eko. Wah, nggih. Dasar Pak Lurahe menika sembodo. Niki nek nanggap pun 4 tahun yang lalu lho Mas. Iya. Dilone pokoke kula nak mungkin acara teng desa
hari kemerdekaan iki tetep dalange Pak Eko, dagelane komet masalah pasangane gampang. Lah dasare iki mau santuk jauh Mas Komet. Nggih. Saka ya ki Bapak Babinsa, Oke. Pak Hadi Suroso. Pripun, Pak? So awake dhewe diboyong nyang Karoman lho. Iki priyayine ya rawuh. Oh, kira. Iki mau wis di DP, pandere tak gowo ya. Oh, ngaten. Aduh lah kuwi. Matur nuwun karo Pak Babin. Matur nuwun piye panjenengan sing nampa kuno. Wis to ndang wak ya di TF kok iso. Pak Babin Oh ngerti TF. Ya ono nek ngerti TF. Ya ampun. Ha nggih ngertose kene kutha wong kulino. Anu togel online to Mas ya. Papuk nisan ku enek Pak polisi kok dadak omong togel online. Ayamu iki kena utuh DP-ne yo lah nek dikekrek kaya entek. Iya ora to, jenengan ora ngerti kok Pak Eko iki kaya apa jujure. Oh iya. Alah ngapusi pamflete ngapusi ya. Apa? Kaya gambare kaya Cina. Brengos tipis putih bareng petuk. Apa? Wes Apa? nyepelekne dalang lho kuwi. Aja ngomong liya. Piye? Utang krungu wong. Ireng. Kowe aja ngino dalang lho ya. Nyapa ta, Pak? Lho Loh, iki aku mbek Komet ki wis besti kok. ya bestia tapi ya paling ora Pak Dalang Pak Eko iki. Ya bengi iki junjungen. Ngono lho. Lah mono gedene kok kon junjung. Apa ya kuat kowe omonganmu kok. Ben Pak Eko kuwi kowe iki ya nunut ning kene ya mbok ya dilenggane. Lah kuwi wis lenggah ngono lho. Kuwi iki piye to ya? Dijunjung, Met. Terus diculne. Ha diceblok mak. Maksudnya ben Pak Eko ki ketok sumunar lho, ketok mencorong. Ayo kono iki pasang idap ora ya ketok mencorong to. Kuwi jane dalang kok nyuluh kodhok kok. Kok ketok mencorong. Nggih ki membuat nama besar iki lho. Jenenge Pak Eko ki ben gedhe lho. Kaya ono lho. Ya aja nang aku. Lah terus Ya tukang gawe plat kok iso gawe gedhi to. Eko tok ngono. iki angel men to ya dijak omong ngono ya menghormati dalang mergo kowe iki anane ning kene isane mung nunut acarane ning wayangan iki termasuk mikmu ya nunut, panggung ya nunut, lampu ya nunut, ngono lho. Berarti gak oleh. Ora oleh apa-apa aku nunutnya. Malah purik. Lah kowe iki nek ora nganggo mik iki arep ngomong nganggo apa? Sik to jarene kabeh nunut. Lho, iya nunut mergo ki bengi iki acarane Pak Eko ki kabeh borongane kono. Ya pancen umume dagelan ya ngono kowe tumen dagelan rene nggo panggung nggo mik dhewe. Wong iki sik kepotong kok. Kula matur nuwun dumateng Bapak Kepala Desa. Nggih menika pun ngertos apa dereng? Ampri. Berarti pun ngertos. Pun ngertos. Pak Amri. Saman dereng ngertos to? Pak Amri kok ya ora ngerti lho. Ingkang pundi? Pak Amri menika Akeh wong ngene lho gak seneng aku wong ditanggap ki ya kudu lho grapyak semana. Gitu, Mas. Paling tidak lagi tekono ya ngobrol. Kali, Pak. Mau wis suwi aku ngobrol karo Pak Amri. karo Pak Amri pun pandi. Lah nggih dereng ngertos to? Dereng ngertos. Nggih. Tak sempal niku malah. Waduh ya. Lenggahe nika para pejabat, kepala desa, pamong desa, termasuk Pak Dan Ramil, Nggih. Pak Dan saiki teng mriko. Nggih. Lenggahe teng mriko teng ngisor terop. Panitia. Lho, panitia ya komplit ning kono. Panitiane wah gapyak-gapyak men. Piye, Mas? Lagi tekan dik mau. Heeh. Monggo Mas langsung mlebet. Nah, jek enek cah nom-nom ki ning ember Iya. ngombe kopi. Monggo niki ngopi riyin, ditawani kopi. Heeh. Terus mlebu omah blek enek wong wedok-wedok Heeh. iki mang nawani dahar, nawani mangan. Monggo Mas, iki daharane. Langsung ditawani kemangan. Lah ya wong wedok-wedok sing kuwi mau. Iya. Enek wong wedok sing ngemiki mau. Heeh. Kuwi ya tawa. Maksudnya tawa ndang madang Mas monggo ngono. Lho, tak kira ya Omonganmu lo kemajo nang kopi aku tuku dhewe adik panitia. Kok iso ki mau gong kesentuh blas to. kopi ning jero wis ana. Tuku dhewe. Kok ki mang tuku to? Tuku dhewe tak tapuk sisan wae. Neng ketok ya Jomunar dulu bengi iki acarane ya rame. Nggih. Lagi iki lho Desa Sumberjo luar biasa. Dadi acara Agustusan iso nanggap wayang lagi Sumberjo. Tepuk tangan untuk Sumberjo.
Enek bintang tamune. Enek bintang tamu. Lanang ya wedok. Wah. Lanange sapa? Kene awake dhewe. Lah wedoke? Wedoke kok enek sindene. Dasare iki go nek undiane wedhus lho. Iki mengke. Ya Allah. Hadiahe wedhus. Enek undiane wedhus. Ora ngono kok. Piye to no? Maksude iki ora ngono nggih Pak Eko. Iki engko enek undiane met. Wedhuse iki dienggo hadiah. Lah iya, iki enek undiane wedhus. Omonganmu iki lho sing ora anu. Nyapa kowe tersinggung? Ya tersinggung to. Lah kowe wedhus apa ora? Gak. Lah gak kok tersinggung. Wong wedhuse lho biasa. Kurang asem. Paling gak matur nuwun karo sapa sih? Lho ngono. Acara kaya ngene iki nek ora kepala desane iki luar Kepala biasa. desa, kepala desel. Desa met kepala desane iki. Kepala desa. Kepala desane iki Lah, ya. nek gak apa ki wong bijak ora mungkin gawe acara kaya ngene iki. Iya. Mergo Pak Amri iku kuwi apa ki anggene ngemban amanah dadi kepala desa kuwi nganggo sifat-sifate nabi. Kok malah medeni Mas sampean? Kuwi nek iso enek kepala desa jenengan pengen kepala desa mboten? Iya no kok ya. Ya lah, kuwi nganggo sifat-sifate nabi. Iya. Pak Amri kuwi nganggo sifat nabi sing pertama nika sidik. Sidik. Kowe ngerti sidik? Sidik bakul tahu tek. Kowe iki tau sekolah apa ora to jane? Tahu madrasah. Lah ya sidik kok gak ngerti lho. Lah karo mau peksa. Sidik ki artine jujur. Lah kuwi ro kok takon kancane iki lho. Wong wis ngerti mbok langsung. Kok jenenge karo kanca ki nek aku ngomong kowe kudu nglengkapi ngono lho, Met. Lah nang lengkapi nak iso to, Mas. Sidik artine jujur. Jujur. Dadi Pak Amri niki Piyantun ingkang jujur. anggenipun ngasta teng desa niku jujur. Ah, iya. Mulane bengi iki iso terlaksana. Betul. Enek apa ya ngomong apa none. Heeh, nguri-nguri ya ngurup-ngurup. Heeh. Tegese nguri-nguri budaya ya ngurup-ngurup ki gelem nanggap. Nah, kuwi Oh, sing kan. nomor loro. Nomor loro. Kuwi nganggo sifate fatonah. Oh, Ngerti fatonah? bojone Sidik. Angel dijak omong iki. Lah ngono kok jare sekolah madrasah. Fatonah ki tegese cerdas. Hmm. Dadi enek wargane duwe masalah apa langsung cek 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 ora ngenteni sesuk. Satset. Satset nek basa saiki satset. Satset. Kuwi jenenge Fatona. Lah, apik lho kol-kolamu. Heeh. Apa jenenge? Fatona. Bener. Tanggaku kayak Fatona kok tolah. Lah wong patonah nggon manui cahe rada bintu kok. Padakne. Sing nomor 3 tablik. Tablet. Tablik itu artinya menyampaikan. Menyampaikan. Jadi apa sing didhawuhi dhuwuran, pejabat dhuwur, Duran kaya ta. bledek. Yuh, masa bledek dawuh. Mulai kon dhuwur ki mulai presiden, Oh. ngantek provinsi, ngantek kabupaten, ngantek kecamatan kabeh diunekne. Nggih. Ngono iki menyampaikan apa sing dadi perintahe dhuwur. Kuwi jenenge Pak Amri. Ngono lho. Ki apa jenenge? Tablet. Tablet. Tablet kuwi obat kok. Sing terakhir amanah dapat dipercaya. Mulane warga masyarakat Sumberjo Iya. mempercayakan kepada beliau bengi iki diadakne tasakuran malam apa ki Dirgahayu Republik Indonesia, Indonesia. yang ke-81. 81. Merdeka! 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 Ya ampun, kaya mau ngarep dok to, Met. Lho kuwi karek kowe to sapa kabeh iki kan ndelok sapa sing ngomong. Nggih to Pak nggih? Tapi jenengan riyen merdeka ngeten. Enten sing nyauri mboten? Merdeka! Omongane kliru kok konsol merdeka lho betul. Kowe iki kok sombongmu kowe iso ora jajal apa guyubno wong sakmene mbene. Lah ngono Numpakno wong sakmene. sampai wong penonton kekek nek sing nyauri. Iya. Mulih aku. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang kompak nggih. Merdeka! Krungu matamu. Moto kok ngurung lho. Kuping. Ayo golek dhewe. Lah aku mangkok ora kaya ngono to. Ora beda sapa sing ngomong. Nuwun sewu Pak Lurah. Potongane ora meyakinkan kaya mindring. Sapa? Iki Mas Ian. Merdeka. Lha iya kan karo carik tro iki. Lah sapa? Merdeka. Kowe paling tidak omong ki kudu iso ngepek atine lho ngono. Lah piye nek Ditakon. pek atine Yo komunikasi karo penonton to. Ngono. Ibu-ibu
Lah ngono pertama ngono sik. Pripun Bu, pun ngantuk dereng? Dereng. Ini pertanyaan piye? Ngeten iki lho Pak Eko. Wong ngenteni dheke kok ditakoki pun ngantuk dereng. Kowe iki lan kok nak ngantuk ya turu dhewe to, Yon. Kok Sehat nggih. mbok anggap iki wong lara kabeh kumpul ngono. Nek delok ngene iki wis mesti positif sehat. Lek lara mesti ya priksa to. Kok dadi tekon. Iya aku terus takok piye? Wong aku ngumpakno ya eneke ngono kuwi kok. Lah ya kudu iso piye carane ya ngono kok. Nyanyi Bu nggih. Nyanyi opo? Nek nyanyi iso jelas ibu-ibu. Malah Wong kok ngene kok di Yon jan ora anu belas. Kae lho enek alate. Oh iya nganggo kono. Lah iya njaluk nada apa piye? Nadane sak karepmu Mas ya. Lho, Kok nada kok sak karep lho. lah iya. Aku gak padha antarané cangkemku. Ora patek iso nyanyi malah ngajak nyanyi. Kowe aja ngisi-ngisini lho. Aja ngisi-ngisini karo komet lho. Lah komet iki saged nyanyi nggih kula sing Iya ngajari. lho. Loh. Sapira Mas? Wong Iki jelas gak roh tenan deh. Ben ngantek bosok cangkeme ya. Kuwi sapira Mas? Sakmene ya. Sakmene. Wong lah kuwi sakmono ya. Wong kok met keduren bocah iki tengah. Keduren mbok medun. Wong bedideng kok ora medun-medun. Sing dipasno ndek mang lho. Oh. Kowe malah kaya kuwawung. Wong. Sareng Bu nggih. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Iki trik Mas, tenang trik. Trike wong gak apa lagu kuwi ngono ku. Wong kok ngene bar ki apa ya trik ngene. Ah, iki sing pertama, sing kedua, wong kok ngene kok di ayo. Nah, iki mesti gak apal. Wis jelas gobloke lho. Wong hari ulang tahun Rono. Ulang tahun Republik Indonesia kok lagune kok wong kok. Lah kowe iki arep mbok kompakno nganggo lagu apa? Dreng dredeng Mas, nyen sewu Mas. Apa nganggo? Anu. Oke. Yuk. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari bung rebut kembali. Merdeka Sumber Jaya. Matur nuwun Pak Lurah. Pira lagu-lagu apa ki Mas? Lagu-lagu nasional. Nasional. Acarane kaya ngono. Iki mergo ning Tuban ning Jawa Timur. Ya. Ora ning Bandung kono. Kuwi diganti basa Jawa kowe ya iso. Alah. Ki mang to? Iya. Iso no. Halo Bandung. Piye kabare Bandung? Ibu kota periangan. Mboke kutha cengengesan. Kok iso cengengesan? Periangan ki ya riang to gembira lho. Oh iya iya. Ya to. Piye kabare Bandung? Ibu kota periangan. Mbok kutha cengengesan. Halo Bandung. Piye kabare Bandung? Kota kenang-kenangan. Kutha pangeling-eling. Inter sudah lama beta Wes suwe banget. tidak berjumpa dengan kau. Ora ketemi karo kowe. Ketemu kok. Mu. Lah iya ketemu kok ketemi. Ora ketemu. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari bung rebut kembali. Saiki wis dadi mulihan geni. Walek men to met burine. Lautan kayak ya mulih to wisan. Oh, lautan mulih mergawe iki ta?
Ora kok kuwi. Ora kuwi. Lautan api mulian geni. Lautan iki maksude ombo, banyu ombo iki. Carae kon jawane kabeh lagu ki apa kena. Mari bong, rebut kembali kuwi jenenge mari pring. kok mari pring. Lah anake bung. Dadine bung kok ya pring to, Bas. Oh iya ya. Mari pring rebut kembali. Meneh aku tak Dik Mas karo aku, Mas. Oh iya. G. Oh, kowe arep nyanyi dhewe. Oke, saya akan mencoba untuk menghibur Anda sepanjang masyarakat Sumberjo. Tepuk tangannya luar biasa. Menang. Belum melok-melok ae. Sebuah lagu tentunya spesial untuk bapak-bapak perangkat dan juga ibu-ibu semuanya yang hadir di sana. Alah, ayu-ayune. Sing kene, Met. Wis kono lanang-lanang kok. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hadar. Alhamdulillah. Ini versi dangdut. Roma Irama ya kudu rada ndretek, rada kalem. Nek Roma Irama dore kuwi kaya ngono kuwi. Iya. Upama digawe pop ngono ya kena. Iso. Lagu pop. Dadi pop to. Heeh. Ebit G Mas D. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hatiku sangat kacau balonku kini tinggal 4 dar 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 Sing meletus mau lho. Apa ora enek dore. enek Meletus. mulane nek wong nyanyi rungono to Emang tak rungokno ya ora enek kok. meletus balon hijau daratiku sangat kacau. Lah kok tenanan Halo, lah ebit iki cuwepet Mas kesusu kae. Oh, angger ebit kuwi berarti suwepet. Iki mergo bengi iki acarane enek Tahlil. gamelane. Gamelan ngene iki. Kowe ya iso upama digawe versi Jawa iso. Anu langgam. Mas. Langgaman iso. Iso lah. Ayo diiringi karo langgaman kanca-kanca ya, Cok, diiringi, Cok. Mun siap nggih kanca-kanca siap nggih. Aku sing gung. Ayo njaluk sak pira rak ngono. Aku ki lambeku ki lambe laras to Mas. Ya to, Aku ki dhewe gumun lah aku ki wis ganteng pinter. potongane kaya garangan nanti iso. Film ganteng terus gayane lho. Balon kuat dalima wong ayu rupa-rupa warnanya Iya. Ya pinter hijau kuning kelabu mas merah muda dan biru meletus balon hijau Dore iku lho. aku dhewe gumun kok bledose kuwi lho sing ngri kok ndluwete kaya mblenyek to modele. bener langgam to Mas. Lah Meletus balon hijau dan ora enak. iki bocah sing krungono wis gak kaget belas. Lah iso mblenyek kaya ngono kuwi. Iki sing gapyak ki mau lagune ya penak-penak. Nggih. Nyatane bengi iki ibu-ibuke ya guyub rukun sami mirsani pagelaran wayang kulit teng mriki sing didalangi Ki Eko sapa Mas? Sing ora sapa? Hadi Pra. Wah, aku Purnomo. lagi melu pisan wis ora tak apalno. Nek wis pindho telu tak apalno. Kowe melok Pak Eko iki lagi pinter. Ki pisan kita. Jenengan rengel lho, Pak. Napane Bonbin? Lambe. So enek bonbin iki lho. Kono kene to? Ya ora enek to Met kok iso. Iki kena dienggo contoh karo desa-desa liyane. Betul. Nyanyi nggih, Pak nggih?
Niki para sinden-sinden nggih kathah. Yo lho Nggih, ditangkap. setunggal mbaka setunggal dipun tangkleti Mas Yon. Niki Jenengan kula- saking mriko Mas. Tak Dadi kenali sik. Nggih. Iki engko nek sing mbok jak duet sing ndi? Ayo. mbok kenalno ki kaya kowe wis kenal. Yo urung padha kenalane ngono lho, Met. Nek sing liyane yo kenal tapi kan yo Biasane ora daerah kenal. Tuban Jenogoro iki sindene gur papat iki wah ki yo. Aki bengi iki wah dirawuhke tanggapane Sumber 85. Sumberjo. Lah iya, 85 yuta. Ngene iki 85. Bayar ping 3. Tuh, yo Maksudnya iki pagi, siang, malam. kaya ngombe pil. 0, 4, Nah. 6. Yang ini namanya siapa? Ayo ketipeng. Nama saya Helga. Oh, nganggo lagu to. Dari mana? Ayo. Sing takoke bingung nondas kok. Ngrasakno sama. Kata-katamu. Iya bener ngono. Yang ini namanya siapa? Nama saya Helga. Dari mana, Dek? Adik Elga. Saya dari Semanding. Sebelahnya namanya siapa? Mbak, jenengan sebelahnya namanya siapa? Nama saya Waduh. Zenita Mas. Dari mana, Adik Jenita? Saya Semua desa kok yang dari Gayam. Gaya tanggaku. masa gak tahu ngerti kita? Gak tahu. Engko nek aku ngomong bateh kok nyangoni. Ya ora apa-apa karo tanggane. Yang sebelahnya namanya siapa, Dik? Nama saya Aduh, pase suarane. Cek kaya ngene sih. Cocok wi duet karo aku. Pas. Sekaya bledek kabeh. Kaper lagu opo? Sebelahnya namanya siapa? Tabohi Mas. Wah, lah kaca Kaca 50 kok ya mun Tabohi, nabi tabohi kok, kon Jan. nesu, nek nesu nguyuh, Dek. Namanya siapa? Nama saya Sinta Sabla. Dari mana mbaknya ini? Ayo. Saya Aduh, duh. dari rumah. Rumahnya mana? Rumahnya sana. Sana di mana? Sana di sana. Mana di mana? Anak kambing saya. Takoke bulet Oh, malah gawe perkara. Ngono ki ndak langsung ngalih ngono. Sinten 23 mbok takoki alun-alun. Lah kok yo ngono bulet ae to, Met. Mohon maaf sebelah siapa? Sok lali. Anu kalau gitu bablas saja. Langsung ini namanya siapa? Nama saya Yeni. Golek pase. Golek pase Yeni didawakno kene. Mbok yo yen Tunggalane dor mang. Slamete jenenge ora Eli. Wong mau Eli nang ndawakno gak line to. Yo. Ali kok malah line dawa. Terima kasih. Sebelah siapa? Nama saya Nurmawati Mas. Terima kasih. Iya sama-sama. Oke, terima kasih matur nuwun. Iki kabeh wis dikenalne sinden bintang tamu tok senior-senior sebagai bintang tamu. Ngono, Met. Piye iki? Apa? Lah kuwi lho. Ya aku wis 1 2 3 4 5 6 mbok ya kono genten. Lah nembok pangan deng garek siji ya mbok dibarno sisan. Ya bagianmu ta, Met. Lho alah nembok gaglak dhewe garek siji sing alot tadi bokene aku. Lah mbok sisane ndak kene apa? Wong karek siji ya udah dientekne. Lah modal ngono ki tak jak nyanyi apa ya iso. Ngenyek we, urung ngerti sing paling kono dhewe iki suarane paling ngene. Iki sesepuh.
aja dijak guyon. Iki pinggir dhewe, mula sesepuh ki nek sindan mesti sing akeh-akeh mbok pinggir. Kuwi sebabe piye, Mek? Lho nek wong mentem-mentem sing paling korban kene sik. Ngono. Berarti kok gembu-gembukan ngono. Ora. Nyuwun sewu. Matane. Oh nggih, jenengan ngolah kaleh. Kono lho. Nyuwun ngagem pun enten mi. Mik. Mik pilo? Mik. Nggih. Niki mikir nyuwun sewu nggih, Bu. Yang ini aduh Nyapa? Nyapa? mike nang kondensor Apa enek wong kok nganggo kondensor iki lho, Mek? dikek kene Oh iya ya jadi kayak kono to, Mbak. mike malah mereke maune dadi MBG nyuwun sewu paring asma sinten Bu Nami kula nggih ning Sehab Sari. mpun Lho lho. Ya takon. ditakon rena-rena Omahe ndi? alah wong sekadol kabeh kok Kowe kok ngenyek iki sinden laris lho kuwi. jenengan dari alam mana Lho lho lho. Kok alam pertanyaanmu lho sing ora penak. Mate daerah ndi no? Ya. Alamat. Nah, ngono kok iso alam mana? Jenengan alamatnya mana, Bu? Miki Bu. Miki salene. Wah, alah nyekel mike kok blathuk-blathuk. Waduh, wis gak usah. Malah rena-rena kowe. Ayo siji. Siji. Sing putih kepareng jumeneng. Anu, Mbak Sinta Sablah diatur jumeneng. Wo ngoten. Monggo Mas, Mbak Sinta Sablah nganggo spot sing iseng Mas. Yuk, Sepate to. Yuk. Mbak Sinta, Sinta. Sinta, made in Jatirogo Puna. Cakepane luar biasa Mbak Sinta datang tanggapannya arang-arang markerakane larang Iki apa to? Anu cakepane pripun to, Mbak Wau? Duga kula ke ngawur. Lho alah, tak kira to wis etute. Mosok ya ngono ki to, Met. Mbak Sinta. Dalam semangat ya Mbak semangat. malam hari ini sebelum jenengan keluruk enggak Kok Jagung kluruk? apa piye kluruk? paling tidak Aku mengucapkan ora tau kluruk jenggong. Nah, Nek ketoke bareng komat terus Sinta ki nek modele polahe ki nek nggih ta wong biasa niki kan asline mantan to, Pak. Biasane kula riyen. komat kuwi Mas komen. Mantan riyen. Terus akhirnya dadi padu, tukar padu, bae yo delok-delok. Oh, alah ndase kaya bluluk ludas lah saiki pisan. Kali sinten? Pisan. Riyen nika menika Bapak Ibu sampun setuju, sampun sarujuk. Bapak Nih. Ibu Mas Komet nggih sampun sarujuk. Nah. Ning sing boten sarujuk niku bojo kula. Oh, alah sing mbok critakno ki ya iki to. iya ya iki Lah wong bojone wong kok mbok critakno mbok ler-ler ning dalan. tak lerene ke suwi ra mana-mana Ibu disuntikne. Jadi bojo ki anak minangka penguat rumah tangga lah nek majer ya Lho lho, kowe jere duwe. Padane sapi apa? Nah, kaya kewan Mek. Nek kaya sing ora iso ki kowe ya. Lah kowe iki iso alternatif mbok ya biasane trik-trik iso wong ndang daging Lah bobot iya, kuwi. ben supaya iso mbobot iki ora ditambakne apa piye Lah, kok iya, malah aja ditambahne wong sampean tak gon nang medis ya ora iso isone ya
secara alternatif. Lah ya mbok dijajal. Berarti Iki bengi iki arep tak cara alternatif. Jadi diurutno ya mumpung nang kene. Ning dipijet ngono maksude. Aja lara. Terus Diurutno dalange sik apa aku sik apa kene-kene ndi. ora ajar. kowe iso dikekrek lambemu. Ah penting mana wis. Lah mbok urutno sakmene mbane iki lho. Kok terus dienggo arisan. Ora. Wis kono arep duit arep apa kono. Sapa wis duit? Lah biasane Ya nek aku gelem. Ya kudune sing muni ngono ki aku. Allah kowe api-api oe. Lah kowe apa gede-gede ae. Heh. Lho, carane wong lanang kok. Piye? Mula aku bengi iki sampean nganggo abang. Heeh. Pak Dalang abang. Abang nganggo nuansa merah. Aku moh nganggo merah. Kenapa? Lah aku rung merdeka. Kok iso ngono? Lah mergo kowe galak kuwi kok ya. Ya ora kaya ngono jane aku apik kan. Apik apa LPG aku sing tuku ganti ya aku. Ya kan aku ya kuwatir to percobaan ku nek apa mbledos kan ya awakmu. Lah nek wong lanang apa rasa kebledosan kok ya. Lah iya kan jajal. Toh nyok sing romantis to, petuk mantane iki sing romantis. aku. Mbok sing wis Dirayu, Mas. dirayu sing Lah apik. iya, sing biyen-biyen nek saiki ya saiki. Oke. Raimu kaya cok bakal. Dijak roman, Met, dijak roman aja Ketoke anu, takut. ketoke dhewe bayangke sih ketoke. Ketoke bayangke sing ora. Padahal ro. Mungkin kok sekti. Tapi irungmu lho kok isa ajeg kaya pawon ya, Mas. Ajute. Aku misah oleh ora? Oleh kok ya maju. Ngelokne lanangane kok ya Saiki irunge sehat kok Mas Komet. sehat. Apa biyen lara? Met, Biyen lara-lara. Loro. Biyen iki tak pijet nang ndi-ndi ya panggah ngono ae. Makane aku ya ora tak terusne. Karek sikil iki wedhok lho Pak Rodi. alah paling ora sikil berarti. Oh ya. Ngaturke luput. Ngaturke napa dumateng masyarakat. Niki Sumberjo. Sumberjo. Kecamatan Merak-Urak. Kecamatan Merak-Urak. Kompletoten piye to Mas? Arep cetruk. Cepet tak tuwapok. Met, Cah sehat ngene kok. kok Met. Biasane ki nek petuk Mbak Sinta ki nganggo roman apa? Nganggo gong apa nganggo anu campur sari? Mboten ate langsung cuculi ya Mas ya. Langsung kok aku. Oh, mosok petuk mantane kok langsung ngono. Gak iso kowe iso mbok ditontoni. Lho, kowe iki lho biasane nganggo roman. Lah sing cara saiki ngono kae lho ya Mas ya. Ya lho, petuk anu mantane iki ya mumpung bojone ora enek pamane, bojone bengi iki ora melu, Met. Ono ngendang dewi. Ora dihukum kok sing kendang. Lah iya, wong ora kanggo kok rumangsane. Dik Sinta, Dalem Mas. coba ada pesana, Dik. Ada Kita pesana. lihat Pak Lurah. Boy, Pak ini. Sare. Sawangen kae. Sawangen. Roman. Apa? Roman kok malah ngelokne Pak Lurah Sawangen. Engko terus munggah rono. Terus? Ngono lho, kowe iki nyapa to wong enek ora roman kowe nek pengen Bener, golek bener, dhewe. bener. Kowe tak golekno piye? Ya gak. Sik, aku tak golek dhewe. Aku digandeng kene kok malah kaya ngemis kawanan. Ora apa-apa. Oh iki ngemis aja rugi ya. Lho, ngemis kok rugi rumasane. Sak pira, Mas? Sak ngono kuwi. Hatiku. Akan. Kowe nek iri mbok ngomong to Mas mang ra gelem. Kowe ketoke cemburu aku. Saiki romantik ditontoni ini. kancamu mbok eroni-eroni. Kono. Kono. Kowe kono lho. Aku ape golek dhewe ya. Lah arep golek sapa? Kare aku. Jajal aku pengen ngerti. Lah, Gawananmu sing ndi? Aku ngawur ngono iso. Lah, upama di antara 7. Pak. Ini Pak. Oh, lho. Ngenteni aku, Pak. Ha iki tak golekno saingane kono. Iya, ora kaya iki to. Awakane iso gilik Alah kuwi njaba tok jero rusak karo dia. Rumah saku saiki tak dandani ya. Sabar. Selamat malam sayang. Selamat malam. Ya ta. Bila tak ketok mesra. Kene mesra ya Mas. Iso no, jangan mau kalah dengan keluarga kere. Ngenyek Mas. Dinyek keluarga kere. Kere gak apa-apa, Dik. Sementing dalam rumah tangga gak pernah bertengkar. Duh gak apa-apa nek aku bertengkar terus yang penting sugih kok iso kere kok iso. Kere kok bonggo. Lah sugih ya melok Pak Lurah kono kok iso. Iki piye sidop ora? Sidop Mas kene lho. blongop. Lho, kowe iki lho tak enteni. Nyapa? Lah kowe iki jiran roman mbek kono. Lho karuan kok kene. Jajal, aku pengen krungu lho. Kita jangan mau kalah sama yang samping. Oh iya ya, Mas. iya no kaya. Kudu sing romantis. Coba aminore sepira, Mas? Lho.
Jare roman kok Magadir. Romantis, Mas. Kok lagune kok religi? Tune anu cangkem kowe ya, Mas. Tune. Oh, padha ora roh kuncine. Sayang esi apa selawase ya mung kowe kane apa sauri Dik Kowe sing paling tak tresnani. tresno tene apa sauri Dik Selawase teh Ora iso. Ora kaya kene. Nah, ora mbok briefing dhisik kok. ora usah kok nganggo Tresno tene apa telek? Kuwi lho. kuwi ora iso apa-apa Dik telek teles Apa? wis yo elek pantes timbang kuwi telek garing Telek garingnya apa, Mas? wis elek maling Ora ya Mas maling atiku. Wong nyanyi ngene kok ora gak iso. wedhus dikawarke bingung kok iso kok wis muga-muga lali wong Oh, lagu kok jajal to, kowe ijol mek kene. Ijol mek kene. apa to ya Lho, ben iso nyauri ngono lho. kae apa iso Is kuwi lagu biyen nek ndek jaman iki Dik dunung Oh iya. nek lagu ngene-ngene iki apa dunung Dik Apa aku gak gelem karo kowe? Iki iso Sumanding kerek pilang berjuang. ya karo ngetero Mbah Suntik kelingan. Ketheke tukon pira, Mbak? Oh, Indrai malah ngedaki. Mbok sing nganggo saiki, cara-cara saiki nganggo cara-cara mesra, kata-kata romantis sing Lah. zaman now ngono lho, Oh, zaman Mas. now. Iya. Oke. Aku ya pengen mesra kaya kono. Oke. Tolong nadanya, Mas. Bola-balik jaluk nadar atau pas? Ndek zaman Panggah kuwi ae lho. kok malah kuwi neh to, Mas? Ting-tinganmu mbok aja tapeng gunung to, Mas. Oke, sebelah sini. C. Ya ta. Iku keto. Diurut ABC Z. urut. Kowe iki ninggal komet oleh ya ono. Kowe kok mulah malah. Rindunya hatiku. C ae, C. Lah yo iya, kucing. Budek jaluk lagu. Lho. Lah amang sak pira? Ya Oh kuwi ampun. A. Lah sing C, Mang. Ya. Wah, lagi ngerti iki aku. Allah. Kok iso angel. Kok nek krungu C-ne sak pira Mas mau? Alah, padha ae. Langsung ngono. Padamu Urung-urung kok padamu kasih. Astagfirullahaladzim. Rindunya hatiku. Terus piye? Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, Bojone dadi kuntilanak. sayangku. Aku ki tersanjung. Tersanjung iki. Kok malah kaya Saking singgel bolong to banggane bocah iki. ngono lho, Mas. Kuwi nadane sakmono iki pas lho. Dadal kowe. Kok ora aku. Aku nyanyi langsung ya Pak ya. Alah patine gak iso kowe. Sopo? Kowe. Anjen iya. Alah. Arep nyanyi lagu apa ya? Diaturke. Niki wonten pamundutan mboten, Pak? Oh, kathah no. Iki ana pamundutan akeh banget. Ada. Ya pokoke iki kudu dilayani kabeh ya ta. Menek besok ki rampuke jam 8 awal. Oke, siap. Sik kok siap-siap. Lho, ancene wayange rampunge jam 8 esuk. Lah awake dhewe engko jam 1 cabut no. Jam 1 awan. Yo mben dhewe kanca-kanca do mulih. Dituruti. Iki ana Kabeh. pamundutan Mas Eko Hadi Purnomo nyuwun lagon sing harus dilayani. 1 nemu, 2 tambal ban, 3 sekti. Harus dilayani sukses selalu untuk Mas Eko Hadi Purnomo. Nah, tamban bal piye? Tambal ban. Pak Dalang, Tambal nyuwun ban. sewu. Menika wau ugi wonten atensi saking Pak Inggi Temaji Rawuh. Oh, kita. Nggih. Sembah nuwun Pak Lurah. Nggih. Nggih, Pak Mbok Kades menawi Temaji. tesih kepareng pinara. Pak. Oh, sedulur-sedulur saka Tobo uga kasih Oh, rawuh. nggih. Pak Musman Temaji rawuh sembah nuwun. Pak teman sisi dadi.
Pak Lurah Palang ya rawuh. Mas Komet. Temaji. Kok situ dadi tekan. Kok ya apal-apal lho. Ora, diutang mesti wae. Niki diaturi napa riyen? Tambal ban, nemu tambal ban Sekti. sekti. Oh nggih. Apa? Napa? Katerenan sejati. Nemu kok katesan sejati. Ora enek. Ora enek, Ora Mas. Kok gak yo gak enek nyuwun kuwi. Suwe ra ketemu Komet kok stres ya ampun. Guyu wae kok. Waduh bojoku. Ketoke bahagia dek sing ketoke sing. Heeh. Bahagia ketoke. Aku semangat. Alhamdulillah. Ora dibayar apa-apa Pak aku. Ketemu Sinta wis. Kowe sing kok sawang nek bokong apa bokonge malih? Kula Bokonge Sinta apa malih? anu wis glorok kabeh. Kenyekmu biyen ya mbok obok-obok. Endi? Oh, kene. Trae awakmu pas mendem kok kae mulo Mereka rasa. parah lho kawan. Nah, semangat. Ayo, lagu napa Mbak Sari, Mbak Sina? Nemu. Nemu. Nggih. Nemu. Monggo. Nemu menika dipun aturke, monggo. Spesial untuk warga masyarakat Sumberjo. Istimewa masih bersama Apa ki? Kinanti Laras. Lagi lho. Pak Kades Maju Bapak Kepala Desa Malang matur sembah nuwun. sing tak tresnani ninggal Petik aku laut milih Malang, sembah nuwun. liyane Sedulur-sedulur saka Lampung sembah nuwun. dadi tombo saking Saking Mesuji tanggamu ati matur nuwun. loro, muga bisa nampa Sedulur-sedulur Ngadirjo Kamorjo matur nuwun. besok nanti kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semayati ngusap iroku sing brebes milih ujane ati tenungku kembange wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase siji Yo! Atur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu sliramu ngobati ati kang perih matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani Kinanti Laras nyamper sari Bapak Dendi Avandi, Bapak Babin Kang Timnas Merak-urak sembah nuwun. Pak Amri terima kasih. Sikat Dik. sing paling ngerti marang kahanane ati aku mau sembayami ngusap iloku sing brebes milih kebujane ngati kinari sabar-sabar ngomong muga selawase dadi Persuwun Gusti sing kemati nemu slirane obati ati kang sepi Persuwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani Sumberjo hebat, Sumberjo jaya, Sumberjo berkah. Oke. Dirgayu AUTRI 81 tahun. Oke Pak Eko.
semarini sing kemati nemu slirane ngobati ati kan sepi matur suwun gunung marini sing kemari yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani ono kowe sing ngancani Matur nuwun. Matur nuwun. Nemu sampun sik Sing kok nunggu sapa? Sari kok durung nunggu. urung. Iki rong lagu. Kok kudu angkrem ya. Karek ngono to engko rong lagu ya kenek, 8 ya kenek. Mas Komet, Nggih, Mas Pak Eko Eko. iki mau lah. Nggih. Lagon apa? Nemu. Nemu. Lah iki karben luwih akrab kali Bapak Kepala Desa kita. Nggih. Desa Sumberjo diatur jumeneng. Oh, cocok. Nah, nggih. Pripun? Ngiras terus Pak Lurah kenalan. jumeneng nggih. Dados sing ngertos. Monggo Pak Lurah kali kanca-kanca Pemdes Desa Sumberjo. Nggih. Monggo diatur jumeneng. Ben ketok regeng, ben ketok memasyarakat. Lah. Heeh. Monggo Dumateng Bapak Amri Pak Amri Makruf. ugi perangkat desa Heeh. sedaya monggo. Pak Wo, sedaya, Pak nggih Pak Suwoso, Sarek nggih. Pak Dendi monggo jumeneng sedaya. Mas Arum ya Mas Rumaji. Ayo to, Arum disepati ya. Sarek monggo kangge support Mas. Monggo Pak Lurah. Iki Bapak Kepala Desa kita, Pak Amri Makruf. Monggo Pak Lurah, Bu Sekdes. Mas Kuwana, Pak Haji Suwoso, monggo. Sedaya kemawon monggo. Nah, yo kekompakane masyarakat Sumberjo. Pun monggo sedaya kemawon. Ning desane dhewe kok. Pak Lurah Sumberjo. Mas Rumaji yo. Bos Arum Jaya. Stop. Kita sambut Bapak Kepala Desa kita. Tepuk tangan untuk Pemdes Desa Sumberjo. Ayo Mas Rum. Alhamdulillah, padha nyawiji kabeh. Mas Komet Mas Yono, Nggih. kok nek nyoto jenengan ketoke kok koyone wis akrab karo Pak Lurah. Pak Nggih Lurah, to, Pak Amri. Sing endi prayine sing endi jal? Mau pun panggih teng wingking kok. Sing endi jal? Sing endi? Lah menika Pak Amri. Waduh tariane. Tarian apa? Undian kok tarikan. Wingko arep undian wedhus mau lho. Tak kira infak. Sik Mas Komet kan Mas Yono, Pak Lurah sing endi jal? Wilujeng dalu Pak Amri. Salah. Eh. Oh, banter kok salah. Lah nggih. Monggo Pak Amri langsung priwaman. Ah. Nggih. Lah Mas Komet tahap Pak Lurah to nggih. Pak Amri Makruf. Kenal aku. Lho, masa Alah nggih. wis suwe ta ketemu? Gung yo lagi iki yo. Lamis. Jenengan anu seneng Roma to Pak nggih? Infone ngoten nggih. Lagu-lagu Roma nggih. Yo, jadi dhewe Pak. Urung-urung kok jaluk duwe. Nggih. Nuwun sewu Pak Kades, Pak Amri. Niki badhe wonten sambutan riyen apa kok beto kerdus ngoten lho. Ngangge mik nggih. Badhe undian. Oh, badhe undian. Lagi ketemu ki muga-muga engko mulih sangoni ya, Met ya. Gak aku gak. Piye Kowe gak gelem berarti. Gak. Nggih, monggo dipun milai acaranipun pengundian door prize nggih. Nah, sinten sing ngundi menika? Napa anu? Nggih, niki Pak Bayan. Nggih. Pak Babinsa lambemu. Oh, kleru berarti. Lah bayane ning ndi to, Met? Biasanya kono-kono seragam ya. Lah iki ya seragam, Niki Pak. lho Kang Pak Bayan niki lho. Oh, Pak Bayan niki. Pak Bayan. Monggo Pak. Pak Bayan sinten menika? Pak Bayan anu Oh, alah Pak Bayan.
Tak sapu. Lah jute Ya mesti Pak Lurah nun sewu pripun Pak Lurah ningali suasana dalu menika dos pundi perasaanipun panjenengan dos pundi Pak? Alhamdulillah remen sangat nggih, sukses Pak Dalang nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Antusias warga Sumberjo luar biasa nggih. Siap. Niki pengundian sakniki napa mangke Niki nggih monggo jenengan ingkang ngundi Cak Komet. anu pripun kula? Nggih, kersane niku nggih. Oh niki per dusun. Dusun nggih monggo dipun mulai nggih. Niki dusun Poman, sing mriku dusun pundi Mas Komet? Niki Dusun ngablak. Ngablak. Monggo sekalian nggih, setunggal nggih. Nggih, persiapan untuk monggo. warga dusun Ngablak. Niki anu langsung kula Nggih, langsung mawon. lah angsa wedhus teh. Wedhus daya nggih. Yuh, Kersane manak-manak ngoten nggih. Yang beruntung adalah nomor. Ayo dipun buka Bu nggih. 0 2 3 7 atas nama Zahra Ngablak. Mboten enten niki sementara ditunda. Gak enak, Met. Burung Zahra Ngablak nggih. lanang. Oh niki. Nggih, monggo teng mriku Pak. Nggih. Elok to, Nggih, enek berdiri. doorpress wayangan enek doorpress elok to Mas Komet. Lah Nggih. nggih. Jarang-jarang doorpress wedhus Ibu ngeten iki. sinden niki sing mundhut niki. Saking Nggih, dusun leres. sirep. Sinden. Nggih, Ibu sinden. Wis tak kocok delok mau. Aku Iki opo to omongan kok ora Wis tak dina. anu. Go sampean dhewe Mbak sing biyen ter Mbak. Selanjutnya Laporan upacara bendera. aku niru sampean loh Mas. Aku tenan lho di daerah kecamatan Gonku kae ngono kok. Selanjutnya Mikir apa tak cetha dilapori laporan selesai. Nyanyian ngene iki. Lanyian. selanjutnya untuk dusun Budi Ngablak. sirep ya. Astagfirullah. Wah, ngablak. Apa tuh, Mas? Sirep. Sirep ya. Nomor undian 0370 Atas nama atas nama alah laki kok emis. M Budi atau Ayu. Budi kok M ya Mas? Lah iya. Lah Budi ki Umumnya lanang sing kok emak wedok. wedok to Mas. M ki maksude Mas apa Muhammad ra yo. Dipanggil meneh Mbak Sari. Nomor undian 0370 atas nama Mas Budi. Budi. Hangus? Nika nika. Kedap Mas Budi, kedap. Mas Budi. Mas Budi wonten? Mas Nika, Budi teng wingking, napa nika. Mbak Ayu? Oh alah HP. Oh niku Pak Wo to? Pak Wo lho Mas. Lah nggih. Oh ndak ada, hangus Pak. Hangus nggih. Kita hitung 3. Heeh, itu telu sar, yo. Si dulu. Tek. Wis entek ya Mas. Kita hitung mundur ya. Nggih, Tiga. sama sing hitung Mas. 3 Lah mundur. 2 1 Hangus. Dinyatakan hangus ya Bu ya. Oke, diganti lagi. Tak kocok maling ya Mas. Nang kocok sing tenanan sar. Kok ora krasa ya Mas? Kowe ra krasa aku. Nyapa Mas? Suwenep kowe. Sirep ayo. Nah, aku seneng nek ora ono jenenge ngene iki lho Mas. Lah, Jadi kan surprise ya. Heeh. Selanjutnya 07 Kosong. Kosong. 07 Kosong 7. Sik. 8 8. 1. Ji. Ayo Bu. 0781. Ada? Tanpa nama. Yo niki tanpa nama lho nggih. Ada. Oh nika. Sinten? Ya wonten Oh, nggih. 0781. Oh, bapake nggih. Nggih mriki Pak, mriki Pak. Yes, Pak RW ngimpi apa iki? Pak BPD. Tinggal satu ini dari dusun mana Pak? Poman. Tak kocok ya Mas Komet. ada. Kowe ngono tok lah aku wis puas. Selamat kepada nomor undian 0647 atas nama Galvalum po? Galvin. Galvin ya Palu. Galvin Mas Galvin. Wonten Mas Galvin. 0647. Pripun? Hangus.
Oh, Aku sik terok to. Galvin nanti Galvin iki. Mas Galvin wonten Enten niku ketak sik baleno kompo. Lho lho. Bengi arep ngompo sapa? Lho. Pin Galvin. Ayo Pin. Angus ya, Bu. Hitung mundur, hitung mundur. Oke, dihitung mundur ya. 3 2 1 hangus. Oke, bisa diundi lagi. Ulang. Sing hangus kene ya, bagian hangus. Satu lagi. saiki sing ngopiok Sinta, ngopiokan Lah saya. apa pun tak kopiok ket mau wonge ra metu. Cak kuwi ora kesel to, ngopyo dik mau. Oh, penggawean ya. Iki tanpa nama iki kejutan nah iki. Iya, jepres. Iki mosok Pak RW iki kok. Tuh. Selamat kepada nomor undian 0583 tanpa nama 0583. Kilo betul dia berapa? 0583 monggo. Ayo lah. Mboten. Boten enten? Sik to alon-alon iki yo. 0583. Hitung mundur. Bagianmu Mas Yono. Ya nak pasti Hitung mundur. sik ngecek nek 3. sik to. Kuwi mentok, Met. Oh, engko ki kabeh lak hangus. Aku ya anggere ngopi biasanya cepet lho iki kok gak ada sing metu. Pancen yo ora persiapan. Saya ngundang pas nguyuh. Nggih, di anu tenggo, nggih. Yes ngantek subuh, Tiga. subuh. 3 2 2 Satu. 1 hangus. Di Eh, aku tak hangus. niki Bapak sinten? Pak kami tuan apa sinten? Oh Bapak BD, kalau ya mbok genti mbok menawa dikopiok Pak BBD metu ngono nggih. Kula sing nyekli jenengan sing ngopiok nggih. Waduh, kenaan. BBD kenaan. Ah, merem ya Nggih, ape? Lah engko ora kenek, engko nek merem. Kenek wis hafal kok Pak BBD. Omongane kok. Selamat kepada nomor undi 0738 Mauza apa ki Mas? Prematur apa man? Iya, iya. Kok adoh tenan peman. Sing disingkat tok PMH. 07 0738 Mauza. Ya pil. Anten. Ada? Ah, nih kak. Oke. Enggak. Selamat kepada Mauza. Mauza. Nah, enggak cepet enggak. 3. Alah. Ben sak Upama. tekane kan. Nggih. Oh, pun Mbak Mauza. Sepuh dadi mlaku kene kono ki Sepuh piye to jenenge mok iso sepuh. Lah. Selamat kepada Mbak Mauza PMH. Niki hadiahipun mendo nggih Pak Kades nggih. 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 Lho, sedaya. Niki per dusun dapat door prize. Niki mendone namung 3 Pak Lurah. Lah niki tunggale mendo mboten 3. Ini bedet kok. Oh, elok tenan Pak Lurah Sumberjo. Mriki kula cocoke. Kupone kula cocoke. Pripun? Cocoke. Niki peraturane pripun? Titip. Nggih, cocok mboten? Monggo Pak Lurah. Cocok. 0738. Nggih, cocok nggih. Alhamdulillah. Oh, Mbok Dene, Mbok nggih. Bule. Selok tenan lho nonton wayang itu Sah nggih, Pak, nggih, dus. sah nggih. Pun 3 berarti kan Pak ya? Nggih. Nggih, saderengipun mandhap monggo Pak Suko Parisuko niki wonten orjen, wonten gamelan. Jenengan ngersake napa? Napa Mbak Sinta napa Mbak Suci? Mas Komet. Mas Komet, Mas Nggih. Yono, Mbak Sinta, Mbak Nggih. dasare Pak Lurah karo bapak-bapak iki wo priyayine blobo-blobo. Oh, Waton ngoten kuwi iso nggih. nyeneng ki atine Pak Lurah. Wis to. Insyaallah. Insyaallah nggih. Sok. Lho. Lah niki kok pindah napa mboten sangu? Pak Lurah badhe nyuwun lelagon apa? Pak Lurah. Pak Amri. Nggih. Niki wonten Pak pamundutan. Babinsa nyuwun lelagon apa? Lagon apa? Engko Nang Pak. kabeh presiden kabeh jumeneng sedaya. Monggo. Ah, iya. Jumeneng kabeh. Ayo, Dok, golek anggen Bang Mekar, Dok. Alah. Wong kok ketara. Ah, Tuani. kapan iso jejer karo Pak Lurah Sumberjo kok karo Pak Babinsa. Niki badhe nderek, Pak. Nggih. Kasetian Jati boleh. Tak kira melu. Dalem? Tayub nggih saged. Oh, tayub. Tayub campur sari dangdut pop nggih Oh, saged. nyuwun tayo Pak Ayo. Pakaripun.
Oh, nggih. Bangun desa mudune aku seneng ngaten nggih. Tayub. Mas, niki diatur posisine. Nggih, diatur posisine ya. Oke, Seradi maju sing cewek-cewek, Mbak Sinden-sindene maju. Terus bapak-bapaknya teng pundi? Niki bapak-bapak teng lho kok bukan mulih iki. Bapak bobok, Mas. Nggih, baris, Bu, baris. Iki sing kene kok ora Mbak, semuanya siap gerak. alah alah. Luruskan. Sepet kae kok gak iso luruskan sepet kae. Ndi to, Met? Oh yo kono bal dhewe gak iso lurus. Enake gedene sakmene kok bukan lurus. Nggih. Bangun Mari desa nggih, Pak. bangun desa Tayo. Mudune aku seneng. Aku seneng. Mergo Tuban ki urung muni Tayuban ki urung dol ketenggali Mas Komen. Nggih, mboten lengkap nek mboten Tayuban. Monggo bangun desa mudune aku seneng. Yuk, monggo. Ya, tutupin yo. Yo dulur bangun desa supaya makmur. Nggih no ngibeng no kok ya. Sampur sarajengipun dumateng Bapak Kades, Bapak Amri, Bapak Babin, BPD. Seblake Pak Lurah, Pak Babin sa. Wes Bapak bengi iki ku seneng-seneng. Ayo Tuban. Ayo monggo Pak. Yo ngadep ana, ngadep Pak Lurah masing-masing. Mesin dene. Bokong no. Ngadep. Balik kanan, balik kanan. Aku ya berangkat. Angkat lunak. Ayo Pak Lurah. Iya. Pak Lurah wedi. Syuting iso bokong tok. Mboten napa-napa. Seblake mawon.
Halo penak kene saiki piye kang dadi prasetyamu Pak Lurah Temaji. Ayo Pak Lurah. Pak Lurah Palang monggo lho mriki lho. lan satuhu yen isih aku yen tetep itu aku seneng liramu Di Mas Harum wis ora betah. Pak Kasuri. Mas Betung matur nuwun rawuhipun. Pak Musman matur nuwun. Sedulur-sedulur becok matur nuwun. Sedulur-sedulur gedung ombong matur nuwun. Wol Pak Lurah. Wah, elok tenan gayeng ayem. Iki pramugari iki mbok yo sing cekatan bet langsung ning ngarepe. Paring-paring, Pak. Badhe napa, Pak? Badhe nyawar mboten sasungkan-sungkan lho, monggo lho. Walah bae aku mau gawane piring. Lho, rak tenang to. Pak. Pak, Rapi lho, Mas. dereng mriki riyin. Pak. Pak mriki. Bangeten, Pak. Mosok 5.000 ora nggawa. Lho ora usah kuwatir karo wong Sumberjo. Mriki riyin. Urung kok. Angge. Walah aku bagian pengemisan to iki mau. Umume, Gawa Mek. piring. Ya Ya ora kok umume. nyanyi dhewe kaya. Ndi, Mak? Ora usah kuwatir karo wong Sumberjo kok. Oh, kene iki panenane. Mantan kowe iso nglegani atine. Wah, wis to. Iki urung bose. Geser sik. Nggih. Geser sik. Napa, Pak? Matur nuwun. Napa? Oh, rungkat tek-tekan, Mas. Nah, lho ki duwe ketan apa, Pak? Cuma nyirek sapa ki, Bang? Bos, niki, Bos. Iki lho, Mas. Mas Nggih, iki lho. matur nuwun, nggih. Piringnya iki lho, Mas. Aku tak setor bose ngono lho. Iku mbok adesa. Arum Jaya di Arum Jaya iki. Pak, Bos Arum, piye iki saru lho. aman no, Pak. nang kono. Bucare. Nuwun sewu Pak Kades. Pak Bos Waras niki kabare jumeneng kali Pak Lurah. Pak Bos Waras pundi? Bos Waras, monggo. Niki Ayo ning desane dhewe kok. Niki Pak Lurah lho. Monggo. Pak Bos Waras monggo. Wis pokoke niki bos kabeh kok. Enggak. Rungkat nggih. Napa? Napa panyuwunanipun? rungkat dijenglengke napa mboten? Oh nggih Mas Komet. Anu Pak Babinsa tanggalipun pun didamel nggih. Tanggale. Ya kula sendika dawuh pokoke kali Jeng napa mangkat. Ya. Niki Pak Bos, monggo. Pak Bos Waras. Nggih, nika. Wah, iki. Bos Waras. Bos Arum ndi yo iki? Piringnya kaya digawa. Alah napa to, Pak? Ki mau di. Kene Pak, aku ae sing Pak Bos Waras. Sari, Pak Bos Ya, Waras. amit. Oke, Pak Bos Waras. Tolan Bos. Tolan. Kowe ora Iki lho, ngerti. Mas. Pak Bos Mas, Waras mirip ki anggere Mas. munggah mesti. Nggih, matur nuwun. Oh 50 to. Nggih, susu. Kowe iki lho kok iso. Lah kok kono mangsa. Urung. Iki kawitane kuwi engko saya anu saya. Saya 20 5.000. Coba lihat saya gandakan ya. Karep dijuki ta. Ora ra aku tak gandakan. Langsung digo Pak Kapolsek lho. Rungkat nggih. Ayo. Nggih. Pripun? Oh, lah kok aki. Monggo rungkat dadekke Mas. Yuk. Rungkat
gembira. Aku terlalu Neng apa kono? mungkin aku terlalu cinta. Ayo Pak Bos waras. Aku terlalu sayang nganti Pak Bin. rakroso dilarani. Yo. Goyang, Pak. Aku ikut salah. Omongan Kalau percaya mereka mengawang rupa. Saiki aku wes sadar terlalu goblok mencintaimu. Rungkat entek-entekan kelanganku yang paling tersayang. Bodohku melayang Sejati Juanda Sidoarjo. Hadir Mas Nuwun. Dulur-dulur Batu Licin Kalimantan, matur nuwun. Kalimantan. Dulur-dulur Blimbing Lamongan, matur nuwun. TPI Blimbing. Aku ikut salah. Percaya mereka mengyawang rupa. Saiki aku wes sadar terlalu goblok mencintaimu. Matur nuwun Pak Lurah.
Oh bisa sembah nuwun Ya, nggih. atur nuwun Pak, nuwun nggih. Terima kasih. Menika Pak wonten pendatang baru Bapak sinten ingkang ndamel hem krem menika nembe rawuh. Pendatang baru. Pak Yanto. Nggih, mun dilelaken napa mboten, Pak? Oh sampun cekap matur sembah nuwun Cak Komet. Mboten siap Wah, nyuwun. jan ketok. Nggih, Ketok anu matur ya, nuwun. Mas Komet ketok Ketok. makan. Lah, Ketok nggih. guluk-gulukune ya. Nggih. Jenit, Niki sembah jumeneng nuwun. nenek. Menika wonten Pak Kades, Sugi Perangkat, Pak Babin nggih matur sembah nuwun kala wau pun diparingi pira met? Alhamdulillah sak lagu 500. Iki mau sak lagu piye to? Sak lagu piye telung lagu. Oh iya. Iki lho sing nyanyi nganti umur kok iso 500. Iki Mbak Zen Nita. Bahasa Nita mau uang? Mau? Enggak. Kata? Enggak. Mau? Agak. Ya kayak gini. Wong arep Kurang dijawab lho. Alah anakku jelas gelem. Sapa? Selamat malam Mas Yono. Oke, Dik Jenny. Apa kabar? Alhamdulillah sehat. Niki jenengan nyanyi piyambak napa mengke? Kok iso ngono duet karo kowe kok. Lho, kok duet Kok iso? Kok iso gawe-gawe iki gawe-gawe piye Alah, piye? pamundutane saking Kok Bapak. iso nyanyi? Pak Bos nggih, Pak. Lagune Mas- napa Pak Katrenan Sejati nika nggih? Mas Yono iso nyanyi apa ora? Piye ta? Juara. Juara apa kuwi? Tarik tambang. Juarang. Tarik tambang. Ngono. Katresnan Sejati. Apa? Niki Pak- Katresnan Sejati. Nggih. Nah, iki lagune duet ya Jenit. Duet. Ning Duetnya karo sapa karo Mas Yono? kolaborasi kalian gamelan kali orjen jadi ada modern dan Betul. juga tradisional. Siap Pak Guru. Ngoten nggih. Kok Pak Guru? Guru kae lho madrasah. Iki guru apa? Guru Iki apa? guru SD. Madrasah Satun. Sida iki Guru ya. MI gini. Yo, Sudah Katresnan Sejati. Spesial untuk semuanya ya. Ada Cak Yon dan juga Nita. Untuk kan? Sek gesek. Sek belok tarayon. Sek gesek. Sek gesek. Iya. Yo, Manggiya rahayu. matur nuwun Dek Jenita. Wah, Terima kasih. Mas Komet. Nggih. kowe ketoke kok menjiwai kowe nembang lagu iki. Apa Wah. enek anu? Wah mboten Pak, jadi mak menurut kula setiap lagu niku punya nyawa Pak. Jadi bagaimana kita membawakannya harus penghayatan itu harus maka kita harus meresapi. Tuh. Umpama seneng lagu rock, Nggih. Kudu? Kudu ngerti bagaimana dalamnya rock. Langsung dong. Timbang meresapi ya meres wedhus mawon. lah iku ana pamungkutan lagu sing pungkasan ya. Nggih. Mas Eko Hadi Purnomo nyuwun lagon Kitir Sumilir. Oh, nggih milih Dah menika. dipun layani saking kula Mas Arum. Wah, iki bose bose Son Arum Jaya. Sonar Jaya. Nggih. Ha iki panyuwunanipun sing nembang pesinden sing lagi viral-virale. Oh nggih, Mbak sinten? Ningsih. Sing di priyayine coba. Ning. Mbak Ningsih. Met, iki siapa tuh jen iki? Anu iki. Ya ini kok idir sego iki lho. Ya wong pancen yo diopeni salah, ra diopeni salah kowe iki kok matur nuwun nak yo ngono. Mbak sinten wau sing Mbak disuwun? Ningsih. Ningsih. Mbak Ningsih. Wah, priyayine langsung. Sing kulino nambah-nambani tiang loro niku to. Sapa kuwi? Lah kak Ningsih tinampi kowe. Kuwi tinampu. Nampu apa jane? Ayo Mbak Ningsih matur jeneng nganggo spot sing apik Mas. Yo, Mbak Ningsih, Mbak Ningsih, Mbak Ningsih. Yo. Ayo Ning, ayo Ning. Kene lho, kene lho. Sari, kacarano Sari. Kacarano. Ya. Oh.
Saya dalu, saya gede. Oh. Bokoke Mbak Nik. Iya, matra bokoke Mbak Nik. Ayo Bu Nik. Met, Iki priyaine Mbak Ning sih. Nggih, Kene sapi. walah. Sedang viral nggih. Kasus napa to? Nyinden ku lho viral. Iya iya. Kasus Nyuwun sewu. Ngung. mboten sampun kersane. Nggih. Ketoke kok kaya bojomu sing ning omah Mbak Ning iki. Oh, nggih. gede malih. Gede bojomu. Nggih. Rong mini iki. Papat to. Malah mbok Oh, gede. kok niki wau pamundhutane Titir sumilir. Titir Sumilir. Nggih. Di Padang mriki napa dibungkus? Sapa to? Iku segone. Jenengan mati bungkus, Mas. Dalam Bungkus. mboten kula madang Nggih, dalan. nggih, nggih, nggih. Diane yo digarap seragenan wae yo. Seragen nggih. Ah, Anu nyun sewu Pak Eko. Pripun? Diumumke mbok menawi dusun-dusun ingkang sampun angsal mendo niki wau. Nggih. Daripada mbeto mantuk, piye tak tukune apa piye? Lho lho. Kowe mulai arep nyunggi Iki wedhus. aku ngenteng. Kok malah duyuwi. apa-apa tadi. Monggo Titir Sumilir yo. Haji mulang. Roro 50 e. Sakmono gedene. Wis apik menenge. Ayo Mbak Ning. Sari, Sari. Dalem. Jak gerak.